mak dhuwur ngono piye? Tak pasang penangkal petir. Antene lho ning ngarep. Lah kuwi kok iso murem ngono kuwi biasane nganggo baterai, nganggo aki, nganggo listrik. Kuwi nganggone apa? Ora iki utekku sing tak ganti baterai. Nesu kok iso. Alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Kraksan. Nggih. Wah, iki tenan Mas iki. Ya, Luar biasa wae dhewe wis ping pira to diundang ning Kraksan iki. Yo kalian Pak Ugas. Ah, tenan to. Wilujeng dalu Pak Ugas. Luar biasa Pak Sekda, Pak Heri nggih. Tasik Parlenggang. Anu to, non sewu jarang lho nggih. Pejabat ngono. Nek cara ngene dhewe wis kondur ket. Walah wis ketau. Niki saking tresnane kalian Bu. Nah, nggih leres. Bapak niku apa Ketua Cukai Probolinggo. Sapa? Pak Bagus. Pak Bagus. Apa tenan lho. Ugi anu Kepala Satpol PP. Sapa? Bapak Sugeng Rahayu.